Halo dulur, piye kabare? Balik maneh karo aku neng vlog kulineran Ponorogo, Madiun lan sekitare. Dina iki aku dolan neng daerah wetan, tepate neng Kecamatan Bulung, Ponorogo. Jarine kanca-kanca neng kene ana kulineran sing legendaris lan dadi jujukan wong akeh. Jenenge bebek goreng genem es semu utawa sing luwih familiar yaiku bebek patik pulung. Penasaran pora rasane kaya apa? Ayo melu aku. Iki lho delengen lur, lagi teko wae antrine jan luar biasa. Ning sing tenang, panggone ning bebek genem es semu iki ombo banget. Lahan parkir mobilnya juga luas. Mergo panggone ombo, ternyata neng kene sering digawe acara reunian lur. Mula nek sampean-sampean ngenekne acara keluarga, panggon iki prosoku ya tepak banget. Neng kene menune juga werna-werna akeh maceme. Tapi dina iki aku pengen jajal bebek goreng sing kondang iki ben ilang rasa penasaranku. Jan pas pesenan lagi teko wae wis ngiler lur. Iwak bebek jan menggoda tenan, dilengkapi karo lalapan pendampinge sing komplit plit. Ancen yo mantep tenan lur, njabane gurih, jerone jan empuk pol, ngentekne sego pokoke. Ayo, sapa sing wis nate mrene lur, jajal komeno ning kolom komentar ya.